Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suratul Qasas utawi kitab utawi ayat surat Qasas. Nggih, Qasas maknane ceritane para nabi. Makkiyatun te surat iku bangsa Makkiyah. Illa innalladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka ila ma'ad. Kecuali ayat innalladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka ila ma'ad. Al-ayat. Nazalat umurun apa ayat innalladzi farada bil juffati ana ing juffah. Juffah niku mpun di luar Mekah. Wa illa alladzina atainahumul kitab lan kecuali ayat alladzina atainahumul kitab ila qaulihi la nabtaghil jahiliyah. Wa hiya sab'un aw thamanun wa thamanuna ayat. Surat Qasas niku 88 utawa 81 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tasim mim tilka ayatul kitabil mubin. Allah a'lamu bimuradi bidzalika. Utai Allah iku zat sing langkung pirsa bimuradihi kelawan kersane Allah bidzalika kelawan tasim. Tilka hadil ayat utawi pira-pira ayat Quran iku ayatul kitab iku dadi ayat-ayate kitab. Al idhofatu ta idhofai bi makna min lan makna min. Sifate kitab al mubini kang ngekei penjelasan jelas. Ciri khas Quran nak kei penjelasan ku jelas. Maknane al mudhiri. Tegese kang ngetokno al haq ing barang hak. Minal batili saking barang batil. Jadi barang hak iku ketok banget beda mek barang batil. Natlu alaika min nabai Musa. Natlu macano ingsun nakusu tegese macano ingsun alaika ing atase sira Muhammad min nabai Musa saking critane Musa khabari Musa. Tegese critane Musa Firaun lan Firaun. Olehku nyeritakno ning kowe Muhammad bil haqqi kelawan hak aysidki tegese bener sesuai kejadiane. Li kaumin kedhe kaum li qaumi yu'minun kedhe kaum sing iman. Li ajlihim tegese krana kaum sing yu'minun. Li annahum krana sak temne kaum sing yu'minun ku al muntafiquna sing ngalam manfaat bi binabai Musa atau bihi bil haq. Inna fir'auna sak temne fir'aun iku ala iku kumuluhur sapa fir'aun ta'adzuma tegese sombong sapa fir'aun fil ardi ing dalam bumi ardi Misra tegese bumi Mesir. Wa ja'ala lan gawe sapa fir'aun ahla ing pira-pira penduduk Mesir digawe syi'an ing pira-pira kelompok. Syi'ah nu nanti jamano syi'an ing pira-pira kelompok syi'an tegese ing pira-pira kelompok. Fir'aun tegese pira-pira kelompok fi khidmatihi ing dalam ngitmai fir'aun. Yastatifu ngelemahno sapa Fir'aun taifatan ing sekelompok minhum saking ahli Misra penduduk Mesir. Hum utai taifah sing dilemahno Fir'aun iku Banu Israil, iku turunan-turunan Israel. Maksudnya turunan Israel sing urip teng Mesir. Idza bihu nyembelih sapa Fir'aun abna'uhum pira-pira anak lanange Bani Israil al-mauludina kang den lahirno. Wa yastahilan urip-urip sapa Fir'aun nisa'ahum ing sing wedok. Sing lanang dipateni sing wedok diperbudak. Yastabqi tegese netepno sapa Firaun hinna ing nisa ahyaan hale urip. Likau libadil kahanati krana pengucape sebagian dukun. Wong tukang nyondro, tukang nebak lagu maring Firaun. Oleh ngucap inna maulud dan satemene bayi lanang yuladu kang den lahirna sapa maulud fi Bani Israila ing dalam Bani Israel. Iku yakunu ana sapa maulud iku sabab zawali mulki ka dadi sebab ilange kerajaane jenengan. Innahu kana minal mufsidin. Innahu sak temne Firaun kana iku ana sapa Firaun minal mufsidin setengah sange wong sing rusak kabeh. Bil qatli lan mateni wa khairi lan liyane qatl. Bon terus wa nuridu lan ngersakno sapa ingsun maksud ini dawuhe pangeran sing boten hikayah. Wa nuridu lan ngersakno ingsun annamun nain to paring ingsun. Alal ladina ing atase wong akeh ustutifu kang den lemahno sapa ladina fil ardi ing dalem bumi. Aku ngersakno wong sing dilemahno Firaun tak kei nikmat wanas alahum lan gawe ingsun hum ing alladina ustutifu tak gawe aimmatan utawa aimmatan ing pira-pira imam bitahqiqil hamzah dan aimmatan wa ibdali saniyatiya an aimmatan. Wong-wong sing dhisik dilemahno Firaun tak kei nikmat kemudian mereka jadi pemimpin ora sekedar selamat tapi plus jadi pemimpin yuktada kang denut sapa bihim aimmah fil khairi ing dalam keapian wa nas'ala lan gawe ingsun hum ing alladzina sutifu tak gawe alwarithina ing wong sing maris
mulka Fir'auna ing kerajaan Fir'aun. Jadi ora sak marga, ora sak kasta tapi malah jadi pewaris ketika Fir'aun tumbang. Wa numakkina lan ngekeki tenang ingsun utawa lan ngekeki kukuh ingsun utawa ngekeki napa cara Jawa kongang maknane tak kasih ketetapan, tak kasih kenyamanan lahum maring Bani Israel fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir wasyam lan Syam. Wa nuriyalan merohna ingsun Fir'aun ing Fir'aun wa Haman lan Haman wa junudahu lan pasukane Fir'aun lan Haman. Lan mereka Fir'aun Haman dan pasukannya tak kasih tahu, tak beritahu. Minhum makan yahdaru masih tak ngertikan apa yang mereka takuti ya. Wa fi qira'atin wa yara min qira'ah ya ra bi fathhi tahtaniyah wa ra. Waruf ilasma lan rofa'no pira-pira isim masalah sati kang telu sebagian qira'ah yu wa yara fir'aunu wa hamanu wa junuduhuma minhum makanu yahdaru. Wa yara lan akhire ngerti sapa Fir'aun wa Haman lan Haman wa junuduhuma lan balane Fir'aun lan Haman. Nak kira kita kan wa nuriya Fir'aun wa Haman wa junudahuma minhum sanging kabeh ngerti mak ing perkara kang ana sapa ngake yahdaruna kuwatir sapa ladine ya khaufuna tegese kuwatir sapa ladine. Minal mauludi sanging bayi ala dikang yadhabu kang dadi ilang apa mulkuhum kerajaane wong akeh Fir'aun sabalane ala yadihi ing atase tangane maulud. Wa auhena lan paring wahyu ingsun wahya ilhamin tegese wahyu ilham au mana min to wahyu liwat turu ila ummi Musa maring ibune Nabi Musa. Wa huwa te Musa iku al maulud iku bayi sing dilairno al mazkuru kang den sebut. Walam yasyur lan biwiladatihi lan ora ngerti sapa wae biwiladatihi kelawan kelahirane Musa sapa ghairu ukhti sapa saliyane dulur wedoke Musa. Ibune Musa tak kei ilham an ardi mbok yo nyusoni sirahi ing Musa. Faida khifti mongko nalikane kuwatir sira alaihi ing atase maulud rupane Musa niku fa'alqihi mongko bu'a sirahi ing Musa fil yam ing dalam segara. Manane ya Bakhri tegese segara, manane segara to mriki ayin Naili tegese sungai Nil. Wala takhafi lan aja kuwatir sira gorkohu ing tenggelame Musa wala tasdani aja susah sira di firaqihi krana pisah Musa. Inna saat temen ingsun Allah iraduhu bakal balana ingsun ing Musa ilaiki maring sira. Wajah itu lan wong sing gawe landat sing gawe Musa digawe minal mursalina setengah saking wong sing diutus kabeh. Fa'ardu adhu mongko nyusoni sapa Musa ing Musa salah satu asyuren ing 3 wulan. Layap ki ora nangis sapa Musa. Wa khofat lan kuwatir sapa Musa alaihi ngatasé Musa. Fa'ardu adhu mongko ngletakno sapa Musa ing Musa fitabuten ing dalem napa kotak niku napa jenenge? Peti iki. Mutallan ingkang den tutup bil qori kelawan qor iki kono ane qor niku sing dienggo aspal niku kados aspal terus riyen supaya air gak masuk riyen ra ono lem pokoke napa dikai aspal sing napa tir tebal niku min dakhilin saking jero mumahatin kang den kai limek sapa lahu kedhe Musa fihi ing dalem dakhil iki dikai kasur cara niki wa akhlaqat lan ngunci sapa ummi Musa ing Musa wa alqatulan mung ana sapa ummi Musa ing Musa fi bahrin Nail ing dalam sungai Nil. Lailan ing dalam wektu bengi. Faltaqatahu mongko metuki hu ing nemok nggih, hu ing tabut ai ditabut, sopi hatal lail ing isuke bengi. Sapa alu Firaun. Sapa bala-balane Firaun, ahwanu Firaun tegese pira-pira balane Firaun. Fawadauhu mongko ngletakno sapa alu Firaun hu ing Musa benak Musa tenan hu ing Musa benati ana ing ngarepe Firaun. Wa fatahalan buka sapa Fir'aun wa akhrajalan ngetokno sapa Fir'aun Musa ing Musa minggu sanging tabut wa halate Musa yang musuh iku ngemut sapa Musa min ibhamihi saking jempole Musa ngemut utawa nyedot labanan ing susu. Ini umum mukjizat liyaku nalahum adu wa hasan liyakuna supaya ana sapa Musa lahum maring Fir'aun wa alihi fi aqibatil amri ing dalam akhir-akhire dadi iku aduan iku musuh. Yaktulu mateni sapa Musa rijalahum ing tokoh-tokohe wong Mesir wa hazanan dadi barang wong sing nyusahno bikin repot. Ya tak bidu tegese akhire iso ngatur sapa Musa nisahum ing wong wedok-wedoke wong Mesir. Wa fi qira'atin bidomil haq wa sukuniza husnan. Kita macane hazanan sebagian qira'atu wa husna. Lughatan iku lughat karone fil masdar dan masdar. Wa taiki guna dalam kene bi makna ismil fa'il karena makna isim fa'il. Min hazanahu ka ahzanahu sami wi.
Inna Fir'auna sak temne Fir'aun wa Haman lan Haman wa wazirahu tegese panglimane utawi PM-e Fir'aun nggih. Wong kuna maknane menteri. Terus sakniki PM. Wa junudahum lan pasukane Fir'aun lan Haman. Kanu iku ana sapa kabeh khotiina iku salah kabeh. Minal khotiati saking salah. Ai asina tegese maksiat kabeh. Fauqibu mongko den siksa sapa ngake ala yadhi ing atase kekuasaane Musa. Maksud delalah kalahe mek Nabi Musa. Wa qalat lan ngucap sapa imratu Fir'aun sapa bojone Fir'aun. Wa qad hamma hale teman-teman nejo sapa Fir'aun ma'awani sertane pira-pira balane Fir'aun. Nejo bikotlihi kelan mateni Nabi Musa. Huwa qurratu ainil liwala. Huwa te Musa iku qurratu ainin iku dadi tenange mripatku li kedhe ingsun wala kala ngedhe sira. Ketika Fir'aun kepengin mateni Nabi Musa jare bojone qurratu ainil liwala. Aja pateni. Kowe iku tetep seneng cah iku mbek aku. La tak tulu aja mateni sira ku ing Musa. Asa menawa-menawa ayan fa'an maring manfaat sapa Allah nak ing kita au natakhida. Asa ayan fa'ana. Muga-muga manfaati sapa ikilah Musa nak ing kita. Muga-muga Musa iku ana gunane au natakhida. Utawa ngalap ingsun ku ing Musa tak alap walada ing dadi anak. Fa'atauha mongko ati sapa kabeh ha ing imra'ata Fir'aun. Wa hum halate kabeh iku la syuruna iku ora roh kabeh. Bi akibati amrihim kelawan akibat urusane wong akeh mau sertane Musa. Terus wa asbaha fuadu ummi Musa fariqa. Pokoke singkate cerita ngeten iki kula terangno. Terus ceritane Musa bin Fir'aun terkenal lagi. Kula tak nyinggung sithik menyangkut kekuatan kuhan, ya. Kuhan itu dukun utawi kahin. Jadi ngantos sak mangke nggih kados mungkin sampean nate delok teng TV peramal-peramal yang wawancara terbuka yang terbukti benar secara internasional kados gempa di Aceh, terus ada angin ribut teng Florida, teng Amerika, itu kan banyak orang peramal yang mimpi terus jumpa pers disaksikan orang nopo banyak, kemudian kejadiannya ya seperti itu mungkin ya kalau mungkin ya, tidak harus salah, tidak harus benar ya. Ulang-ulang lagi ya, tidak harus salah, tidak harus nopo benar. Ini rumah tenan. Kalau nanti mau tentang Fathul Bari ini penjelasannya seperti ini. Sudah menjadi sunnahnya Allah. Itu kalau kebenaran itu mesti populer. Ya, kalau kebenaran itu populer. Dan sebagian kepopuleran kebenaran itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Ya, kalau balen malih. Dan sebagian kepopulerannya barang-barang tidak benar, barang-barang benar itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Saat ini misalnya Nabi Muhammad ape lahir. Iku pertama sing gosipno niku pendeta, Rohibu Bukhairah. Kita mulai kecil diajarin ketika Rasulullah umur 12 tahun, Abu Thalib badhe teng Syam, dicegat teng Syam teng Syria cara saniki dicegat Rohibu Bukhairah. Niku masyhur. Nggih jarene Rohibu Bukhairah, iki sapa? Iki anakku. Takoki, nah, niki sinten, iki anakku, sampai 3 kali. Ketika ada indikasi orang itu gak percaya, Abu Thalib sesuk marah. Memangnya salahnya apa kalau anak saya? Niku masyhur gitu. Terus jarene pendeta Bukhairah, semua alamat Nabi itu ada semua, kecuali anak ini anak kamu. Itu yang rusak jadi rasido jadi Nabi. Karena di Syria itu ada pohon nubuah, itu khas. Pohon itu akan mereaksi siapa saja yang calon nabi. Jadi kalau nabi itu duduk di situ, kok srengenge ning kulon, itu wite niku dadi kok kulon supaya ngiyupi nabi. Nah misalnya srengenge kok lor, ya wite dadi ning lor. Pokoke mesti ngiyupi. Nah sing nggo kowe ora reaksi ya. Itu khas napa? Khas.